Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino Senin iki admin kate camping tipis-tipis. Jalane munggah sempit dadi kudu tertib kudu gelem ngalah. Si lah iki lagune enak tenan iki. Naik ke gunung kembar gede sekali. Oke, balik mana nang perjalanan iki sampai dek perapatan Kauman dalane pating pecetot. Saiki munggah, aduh iki gak gelem ngalah iki wis seru dalane ciut. Mikir selak telat. Aduh, wis nabrak ah. Lho, iku tolong Pak sing nyopir kalem-kalem Pak. Lho. Nyopir ora karu-karuan, wis nglundung gulung komeng ah. Rusak suasanae goblok. Mlaku nang ndukur gunung mlaku 120 kilo mangsamu kate balap celeng lek. Wis asik kobong. Karu-karuan. Tuh. Wah.